Iding. Komedi kucing Jawa, kucinge iso guyonan nganggo basa Jawa. Sawijining dina, Iting dolan ning kebon kosong ning ngarep omah. Ting! Ngopo kowe ning kono? Iting! Ayo mulih, aja dolan wae. Ting! Kok nyeluk aku mrene nopo, Mak? Digoleki adimu ki lho. Dadi Kang Mas ki mbok sing tanggung jawab. Kono adimu dikancani dhisik. Piye, Dik? Dolanan jotos-jotosan maneh yuk. Muh, kapok. Wong jotosane kaya tenanan, marake loro. Mak, adik ora gelem dolanan karo aku ki. Tak dolan metu maneh wae yo. Aja, mbok adimu ki dijak dolanan sing genah, ben ora rewel. Disusoni dhisik po piye ngono lho. Ampun, Mak, aku ki lanang, ora iso nyusoni. Adik nyusu karo Mak wae rak wis. Ya saru wong adimu ki wis gedhe, ditukokke susu kotak wae kono. Halah, kesuwen, Mak, selak paing. Adik nyusu karo Mak wae rak wis. Oh, lah gundulmu. Lho, piye to, Mak? Janjane Mak ki lagi opo to kok ning kono terus? Nembe cuci mata, refreshing, healing, ndeleng pemandangan. Lah podo, Mak. Aku ning kono mau ya lagi refreshing. Wis ngono aku mau jane ketemu kadal arep tak jak mrene. Selak lunga kadale, Mak. Aku tak mrono maneh ya, Mak. Aja, mengko ndak marake medeni. Termaneh ki pas malam Jumat lho. Loh, medeni piye to? Ya saiki bayangno wae, umpamane pas aku lagi penak-penake ndeleng kebon ijo-ijo, nek weruh-weruh ana gendruwo, kira-kira aku kaget apa ora? Lah apa maneh nek gendruwone iso mencolot rene, apa ora medeni jajal? Lah, tapi pas aku ning kono mau ora ana gendruwone kok. Ora ana gendruwone piye? Wong gendruwone iki ya kowe kuwi. Iting. Sini, Ting. Ting. Ting.